Nomor kali orang dadi no fitnah. Orang dadi no fitnah. Nek wonten syahwate utawi wonten fitnah ya, ya, yang halal pun menjadi haram kalau terjadi kontak syahwat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Babu salamir rajuli. Benar ini. Ini. Bab salami tiang jaler ala zaujatihi yang atasi garwane ar-rajul. Wal mar'ati lan tiang estri min maharimihi sangka biro-biro mahrami ar-rajul. Wa ala ajnabiyatin lan ingatase ajnabiyah tiang sanes ingkang boten mahram. Wa ajnabiyatin lan pinten-pinten tiang ingkang boten mahram tiang sanes ing boten setunggal kumpulan tiang-tiang estri. La yakhafu ora khawatir sabo ar-rajul al-fitnata ing fitnah bihinna kelawan ajnabiyah wa ajnabiyat wa salamihinna lan salame kabeh tiang-tiang istri bihadha syarti kelawan ikilah syarat syarat boten wonten fitnah boten wonten syahwat boten wonten fitnah. An Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu dipun riwayataken saking Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Sahal bin Sa'ad kanat ana iku fina ing dalam kita sapa imro'atun sapa tiang estri wa fi riwayatin lan ing dalam siji riwayat kanat ana iku lana kedhi kita sapa ajuzun tiang estri ingkang sampun sepuh saestu takhudhu ngalap sapa iki imro'ah utawi ajuz min usulis salqi sangka usulus salqi sangka pucuke pangkale godhong-godhongan salak kaya kados bayem kados napa lha mboten bayem ya yes, pokoke godhong-godhongan sing kena dipangan tinggal lalapan biasane lho nek teng Mesir nggih kathah salak niku ya kaya apa ya bentuke niku nggih dijabut lho kaya godhong-godhong apa ya dijabutnya terus pangan, ini kayak sawi, tapi bukan sawi ini salak namanya pun, tapi ya bentuknya kayak sawi sawi Arab mau sawi Arab fanatrahu mongkonuli fatatrahu mongkonuli nyemplungakan sapa imro'ah hu eng mengkono asalku fil qidri ing dalam bendok ing dalam ket wonten wonten ing dalem manci utawa gendok manci wa tukar kiru habbatin lan masa apa jenenge mboten masa jeneng giling sapa iki imra'ah habbatin ing pira-pira biji-bijian min sya'irin sangka gandum sya'ir fa idza sallaina mongko ing dalem nalikane wes sholat sapa kita al jum'ata ing jum'ah wan sarafna lan buyaran sapa kita nusallimu mongko salam sapa kita alaiha ing atas imro'ah fatuqaddimuhu mongko napa jenenge ngaturaken sapa iki imro'ahu ing iki salkun mau ilaina marang kita masakan mau
Ruang ngeratakan hadis sopo al-Bukhari, sopo al-Imam al-Bukhari. Qauluhu tukar kiru, ay tatahanu tegeseng giling, sopo iki imro'ah. Terus zaman Kanjeng Nabi ini wonten tiang estri saya. Nek Jumatan senengane masak. Jadi sing Jumatan ya semangat ya. Dan mulai Jumatan untuk sediaan makanan. Ini tiang estri. Tapi tiang estri ini disebut memiliki siji ajuz. Ya. Tiang estri ingkang sampun apa? Sepuh. Sampun sepuh. Terus lajeng nomor kali pun wong lanang-lanang ingkang moro nenggone tiang estri niki mboten dhewean tapi mesti bareng-bareng wong masak untuk umum. Jadi tiang jaler terus moro tengen tiang estri niki. Assalamualaikum nggih kalimatnya nggih. Nusallimu alaiha. Manane ya dhahire nggih napa? Assalamualaikum wong. Uluk salam. Assalamualaikum. Berarti tiang jaler uluk salam kali tiang estri hukumnya nggih napa amsal selama nomor setunggal nggih ulama-ulama nek ngendika siji ora ana syahwate ora ana kesetrume ka ana apa ngoten nggih. Nomor kali orang dadekno fitnah. Orang dadekno fitnah. Nek wonten syahwate utawi wonten fitnah ya, ya yang halal pun menjadi haram kalau terjadi kontak syahwat ya, bisa terjadi haram sing asale halal menjadi tidak boleh ya, ini. Begitu juga kalau khawatir wonten fitnah hal-hal ingkang menapa jenenge ndadosaken pergunjingan di tengah masyarakat. Iku juga bahkan sing asale halal karena menimbulkan napa pergunjingan nggih ndadosaken haram. Sing halal dari haram contohnya napa ya misale ana wong lanang kawin karo wong wedok. Nggih, kawin karo wong wedok. Wong wedok iku duwe anak wedok wis gedhe. Ya duwe anak wis gedhe. Ya dadi mahram wong panjen anake napa? Anake bojone. Anake bojone lek dadi mahram nggih. Cara salaman batal napa mboten? Ya mboten batal wong wis bapake, bojone napa? Bapake ngene pun. Tapi nek anake iku wedok bendino digoncekno wae wong-wong do ngalah iki jenenge seneng ibuke apa seneng nah iki kan ya ora pantes bendino di napa goncengno sese ya ora pantes menjadikan fitnah sing ora-ora walaupun asale oleh niki wa an ummi hani'in lan sangking ummi hani. Ummi Hani niku putrine Abi Thalib niki namine pun Fakhitata binti Abi Thalib Fakhitah binti Abi Thalib. Berarti dulure Sayyidina Ali, Mbak Yune Sayyidina Ali. Ya banget akrabe karo Kanjeng Nabi wong Mbak Yune Sayyidina Ali, Kanjeng Nabi niku mulai cilik ya dimong dening Abu Thalib ya mestine ya ya kenal, ya akrab karo keluargane Abi Thalib wong sing momong Kanjeng Nabi nalikane dipun tilar bae Abdul Muthalib bapake kapundhut ibune kapundhut terus dimong kali bae bae kapundhut dimong dening Abi Thalib. Kanjeng Nabi nek nyeluk garwane Abu Thalib ibu Fatimah binti Asad nalikane kapundhut Fatimah binti Asad tenggene Madinah Kanjeng Nabi ingkang medhuna piyambak mah napa jenenge jenazah tenggene kuburan. Kuburane didongani kanthi tenanan dening Kanjeng Nabi sampai Umar niku kaya heran
Takon Umar, niku sinten Kanjeng Nabi jenengan kok menghormati kuburan kaya ngono? Aku gak mboten nate ngertos jenengan menghormati seperti penghormatannya kepada tiang istri menika. Jawabe Kanjeng Nabi, tilka ummi, betul salah. Iku ibuku. Fatimah binti Asad nalikane aku yatim sing ngomong nggih sinten Fatimah menika. Nah, termasuk keluargane niki nggih niki. Umuhani. Jadi tak pikir-pikir ya mulai yang akrab kali Kanjeng Nabi, ya banget akrab ya namun oke. Kolat ngendika sapa Umuhani. Ngendikane Umuhani ingetan. Atai tu nekani sapa ingsun an Nabi ya ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaumal fathi ing dalam dinone al-fathu. Dino Kanjeng Nabi menundukkan kota Mekah. Yaumul Fath. Tahun ke-8 Hijriah. Wa huwa ta Kanjeng Nabi ku yaqtasil kuatu sapa Kanjeng Nabi wa Fatimah tu utawi Fatimah iku tasduru nutupi sapa Fatimah weng Kanjeng Nabi bi saupin kelawan baju. Jaman riyen nggih dereng wonten ceding sing nutupi Kanjeng Nabi Fatimah nganggo napa? Kain saupin ditutupi. Fasallam tu mengkauluk salam sapa ingsun. Wa dzakarat lan nyebut sapa iki Umuhani al haditha ing hadis rawahu Muslim. Riwayatkan hadis sapa Muslimun sapa Imam Muslim. Niki wonten kalimat fasallam tu. Kanjeng Nabi uluk sal Kanjeng Nabi. Umuhani salam tenggene Kanjeng Nabi, assalamualaikum. Berarti perempuan salam kali laki-laki, ya selama tidak ada apapun sing dadekno mencurigakan, orang-orang fitnahi, orang-orang apa-apane, ya berarti ya baik-baik saja. Nyatanya Umuhani ingin salam kali sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ukurannya pokoknya ya pantes apa ora, ana syahwat ana apa ora, apa piye. Nek selamanya semuanya itu berjalan dengan baik, ya berarti ya nggih sah-sah mawon nggih. Salame wong lanang tenggene tiyang napa? Istri, salame tiyang istri tenggene tiyang jalan. Niku umuhane.